Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wis teka ning YouTube Nyong. Ajak lalen di subscribe ya channel Gie. Oke. Kok kebangetan man sambat welas ra ono perhatian. Jelas ku butuh awakmu, ku butuh hatimu. Kok kebangetan man loro ati iki tambah no karo tanggol latihan. Sonek wis oleh gantimu, wis ra kanjok aku. Mergo wis tau jeru. Biyen aku betah, suwe-suwe wenggah nuruti kekarepanmu sansaya bubrah. Biyen wis tak wanti-wanti ojo ngasih lali, tapi kenyataannya pergi. Kerto nyono ning hawe medhot janjimu, ambruk cagakku nuruti angen-angenmu. Sakabehane wis tak turuti, tapi malah mlenjani. Bedal malah tak tuduhi dalane, metu kene belok kiri lurus wae. Rasanya wang sepion musing marai ati, tambah bebani. Penak lah sedulur. Nek ora penak ya dimaklumi lah ya.